Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yuk baca wasafi dhihnaka yuk. Kadur. Wasafi bismillahirrahmanirrahim. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Wasafi dhihnaka min ilmil jidali wa min ilmil mira'i wa ilmi zayghi tu'tabara wa zib ala darsi wal awradi muhtafilan. Nafunun tarqa khaira zura wa karriril matna qabla syarhi tu'ta bihi fahman saniyan wa in wahdakan fatali'id darsa bil ma yaqazin harakatnya ma iku diskun wa fatali'id darsa bil im'ani ma yaqizin wa qayyidan bil yara'il fa'iqan nadirah la tamzajanna fununal ilmi fi talabin fa khudh bi tadrijiha kay tudrikal watara. Ya uti harakati la tamzajanna fununal ilmi fi talabin fa khudh bi tadrijiha kay tudrikal watara. Wa in aratta futuhan faltazim adaban ma'al masyayikhi wal ikhwani wal fuqara wa ma alayka idza niltal uluma bi an tu'alliman nasa lillahi alladhi amara. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullah Syekh Abdul Hamid Qudus, la tamzajanna fununal ilmi fi talabin fa khudh bi tadrijiha kay tudrikal watara. La tamzajanna lan ojo temenan nyampur sira. Lan temenan ojo nyampur sira fununal ilmi ing pira-pira fane ilmu, cabange ilmu fi talabin ing dalem oleh golek, oleh mencari. Fakhudh mongko njubuka sira bitadri jiha kelawan oleh step by step ngono iku ditadris tak keleno arti pase perlahan-lahan maksudnya ya bitadri jiha kelawan perlahan-lahane apa mau funun iku maksudnya perlahan-lahan ya mau step by step berarti ono ada apa sing ngene langsung ono ada tanggane ya sadurunge ning kedua ya kudu ngliwati sing pertama. Yang ketiga ya kudu ngliwati kedua. Iku step by step mesti ngono. Kae itu drika supaya meroleh sapa sira, supaya nemoni sapa sira al-watara ing perkara kang sira pengenke. Wa in aradta futuhan faltazim adaban ma'al masyayikhi wal ikhwani wal fuqara. Wa in aradta lan lamun karep sapa sira futuhan ing futuh dibuka, atine dibuka iso nrimo pelajaran ngono ya maksude. Faltazim mongko ya netepi sira adaban ing adab, ing tata krama. Faltazim adaban wa al masyayikhi sartane para guru-guru, wal ikhwani lan para kanca, wal fuqara lan para ulama ahli tasawuf niku nggih biasa menyebut diri mereka sebagai al-fuqara, wong sing fakir. Maksudnya fakir maring rahmate Gusti Allah. Pun rungono. Nggih rungono kabeh. Jadi niki tips dari Syekh Abdul Hamid Qudus juga ini yang penting juga bagi setiap para santri niku kudu duwe napa jenenge ya cara untuk belajar nggih.
Nah, cara untuk belajar ini diantaranya adalah nopo step by step. Artinya apa? Kudu wong kok orang lewati tangga nih, ora bakal iso tekan dhuwur. Wong kok orang lewati tangga, ora bakal iso tekan dhuwur. Artinya wong kok nggih pengen ngalem tapi orang lewati ya tahapan demi tahapane. Iku ora bakal napa jenenge dadi ngalem. Ya ora bakal dadi ngalem. Step by step nggih. Artinya napa? Sampeyan ojo kok ujuk-ujuk langsung dengan pelajaran sing wabut-wabut. Padahal pelajaran sing enteng-enteng iku ora iso. Ya, tak kasih contoh ya, Ya, kayak ngaji kitab nahwu. Misal kitab nahwu sing di antara level sing dhuwur iku misal kitab Mughni Labib. Ngaji jurumiyah wae ra tau, langsung ngaji Mughni Labib. Ya kelenger. Nggih, kelenger. Nah, aja kaya ngono kuwi. Ya step by step. Ya ngaji jurumiyah ya jurumiyah kok misal kok naik ke Imriti Syarah Imriti misalkan engko naik lagi baru ke Alfiyah, naik lagi ke Ibnu Aqil misalkan ya baru lagian tekan dhuwur kok Mughni Labib. Jadi ana tahapan demi tahapane ya begitu pula fanliya ngoten, fikih ngoten. Fikih iku aja langsung kok kitab Minhaj yo klenger. Nggih. Nah, misal takrib sadurunge takrib ono misal Safinatun aja. Terus engko munggah dadi takrib munggah ya kaya ngono kuwi. Dadi ono step by step. Paham? Paham mboten? Paham mboten? Lagi dawuh beliau la tamzajanna fununal ilmi fi talabin fakhud bitadrijiha. Jadi aja sampai awakmu nyampurno fan-fan keilmuan nggih. Ya baik di intern satu fan keilmuan sendiri maupun ya apa jenenge antar fan ya. Misal nahwu sharaf ora iso ya bahas kayak hal-hal yang berkaitan dengan balaghah misalkan. Balaghah niki levelnya di atas nahwu sharaf. Oke, nahwu sharaf iku kudu dimatengno baru lagi ning balaghah. Ya, baru lagi ning balaghah. Ya nahwu sharaf urung mateng balaghah. Wah, semumet wis. Iku ngoten. Ya la tamzajanna fununal ilmi fi talabin. Artinya napa? Ya, aja nyampurno fan-fan ilmu ya dalam sampean oleh golek ilmu tapi fakhudz bitadrij. Kudu ono step by step. Ya. Nyampurno fan ilmu iku ya iku ora kok bantu tapi malah justru ganggu. Soalnya apa? Ya, sampeyan ngerti cah cilik iku ya obat iku ya ana dosise. Nggih mboten? Hah? Ya wong gedhe padha ngono ana dosise. Cah cilik harusnya kasih dosis obat sing nganggo cah cilik. Orang yang baru masuk neng ngaji iku dosise kudune ya sesuai dengan wong iku mau. Aja langsung kayak sing dosise kanggo wong sing apa sing sentri senior utawa level A1 langsung dikeki wah ya semaput klenger. Paham? Paham mboten? Nah, aja ngono kuwi. Ya. Lah iki ngono. La tamzajanna fununal ilmi fi talabin fakhudz bitadrijiha kaitudrikal watara. Ya, jadi ono step by step supaya napa? Ya supaya napa jenenge awakmu meroleh apa sing kok inginno. Nggih, ngoten. Lah, kula kelingan niki di antara definisi apa jenenge ulama al-murabbi. Nggih, al-murabbi kita biasa nabi guru nih murabbi ruhina. Murabbi ku sapa murabbi? Nggih, definisi murabbi nggih utawa pengertiane murabbi iku sapa? Apa niku? Dikatakan oleh para ulama al-murabbi iku nggih iku wong sing ngajarno ayo ditulis murabbi sapa iku murabbi wong sing ngajarno apa jenenge cilik-cilik ilmu sadurunge gede-gedene artine ya dengan step by step tadrijimu ya perlahan-lahan atau tadriji step by step ya jadi murabbi ngoten murabbi ku wong sing delok iki sing diomongi sapa iki cah cilik ya dikai ilmu sing
kanggo cah cilik ya, kanggo ngelmu sing se level lah ya, sing pas kanggo iku mau ya. Aja dikei ngelmu sing waduh iku ya sing apa sing level tinggi, wah iku ya ora pati gak cocok nek ngono kuwi nggih. Murabi kados ngoten ya. Bisa kamu ngajar ya ngono, besok nek wis dadi wong pinter besok bakal ngajar. Oke, nanti ada keterangan di sini, nek kamu wis duwe ilmu, wis dikei ilmu, ajarno ning manusa ngono ya. Dan bed yang berikutnya nih, ajarno ning manusa ya, demi Allah yang telah memerintahkan itu mau. Balenah tengene. Wa in aradta futuhan faltazim adaban ma'al masyayikh wal ikhwani wal fuqara ya. Lah iki kabeh wong ngaji niku, kabeh wong ngaji ku pasti pengen futuh. Ngerti futuh? Dibukake atine dening Allah Subhanahu wa taala. Pengen dibuka. Nggih mboten? Hah? Kamu ngaji pengen dibuka ta atine? Ben iso nampa pelajaran ya. Ben iso paham. Lah futuh niki wonten kuncine. Iki disebutno kuncine oleh sinten? Syekh Abdul Hamid Kudus, yaiku napa? Delok. Wa in aradta futuhan. Nek kamu pengen futuh, pengen dibuka. Fal tazim adaban, maka selalulah pegang adab. Selalulah melakukan adab, tata krama. Ya. Ya, selalu napa? Tata krama. Adab akhlak sing apik. Adab ambek sapa? Ma'al masyayikh. Adab bersama para guru. Nggih. Ambek gurune kudu sing duwe adab. Ana murid ora duwe adab ambek gurune ora bakal entuk ngelmune. Ana murid suul adab, ora duwe tata krama ambekan gurune, ora bakal entuk ngelmune. Begitu pula ambek kanca-kancane ngono kuwi kudu duwe adab. Nggih. Ambek kancane kurang ajar. Ya, iki akhire napa? Akhire uripe ra tenang. Nggih, kowe bakal diganggu kancane meneh. Akhire napa oleh belajar ngaji ki ora tenang, nggih. Dadi ora entuk futuh ilmu. Terus bariku wal fuqara, adab ambek para ulama. Nggih, para ulama sing mereka bisa nyebut sebagai al fuqara. Nggih, para ulama ahli tasawuf itu disebut al fuqara. Kenapa? Karena ya mereka selalu merasa kurang, nggih, selalu merasa fakir terhadap rahmat Gusti Allah. Maka mereka disebut al fuqara. Iki penting niki. Nggih. Nek sampean kok pengen ngaji ora duwe adab kayak iki mau, ya ora bakal entuk ngelmu, ora bakal difutuh. Lah, iki ana cerita. Ono. Sampeyan mesti krungu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nggih. Nate krungu jeneng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nggih mboten. Lah di antara guru beliau niku ada ya guru sing Syekh Abdul Qadir niki kepanggih namung hanya beberapa kali tok. Tapi ngelmune digrojokno ning beliau. Nah, nanti iku ngoten. Dadi nek levele isih nggih, levele isih di bawah kita napa jenenge misal tahap tahap ilmu kasbi utawa ilmu sing harus diusahakan. Ya, iku ya kudu belajar temenan. Tapi engko nek wis levele wis dhuwur, ya engko dibarengi dengan ketakwaan, dibarengi dengan kewiraian, ya, dibarengi dengan amal-amal ibadah yang lain. Iku iso wae guru iku ngesokno ilmu langsung ning murid-e. Di antara guru Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku ana sing beliau ketemu cuman beberapa kali tok. Tapi ya gurune iki minta ning Gusti Allah, Gusti ngelmu kula niki kula sokke ning Abdul Qadir. Akhire disokno kabeh. Ngalim wis. Sadurunge wis ngalim, tapi ketambahan ilmune gurune iku mau. Iku ana salah satu kisah. Kemudian ada juga guru futuhnya Maulid Simtuduror, maulid sing biasane diagem nggih, pas maulidan. Maulid Simtuduror iku. Nah, iku sing ngarang Habib Ali Al-Habsyi. Niku panggih gurune
Habib Abu Bakar Al-Attas ya, Habib Abu Bakar Al-Attas iku ya cuman beberapa kali tok. Tapi langsung difutuh habis Gusti Allah. Ya langsung difutuh kalih Gusti Allah. Nah iku kados ngoten. Nah balik yang tentang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku adabe ambek guru iku luar biasa. Ya adabe ambek guru niku luar biasa. Iku nek cara awak-awak dhewe kula sampean kok dipraktekno koyo ngono kuwi. Nggih, di untuk cobaan seperti yang dicobake gurune Syekh Abdul Qadir kepada Syekh Abdul Qadir. Iki tak kira ora bakal kuat. Nanti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rungono. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nggih. Macane soal Jilani, soal Jailani to. Niku pernah biyen wis ngalem iki, wis ngalem. Ya, belajar koyo nahwu, adab atau sastra Arab, kemudian belajar ya fikih madzhab Hambali, wis ngalem pol. Nah, tapi beliau merasa kurang akhirnya apa golek guru tasawuf tentang tazkiyatun nafas, tentang sing masalah babakan ati. Akhirnya krungu ana jenenge guru salah satu ulama namanya Syekh Hamad Ad-Dabbas. Sapa jenenge? Syekh Hamad Ad-Dabbas. Syekh Hamad Ad-Dabbas iku nggih sadurunge iku wis ngipi iso memburu nggih apa jenenge Al-Baz Al-Ashhab ya atau apa jenenge mbok elang putih bos jenis elang ya elang putih benapa ngoten ya iku napa atau elang hitam saya lupa jadi elang iku modele mboten saged wong mboten saged biasanya wong gak iso nangkep. Syekh Ahmad Ad-Dabbas iki iso nangkep biasanya ora iso diburu iku saking terdike saking napa jenenge ulete iku lah iso nangkep. Nah, akhirnya iki ditakwil ambek beliau iki ana wong sing istimewa bakal mrene iki bakal ngaji ning aku terus badane iku Syekh Abdul Qadir mara ya Syekh Abdul Qadir mara lah Syekh Ahmad Ad-Dabbas niki ya ngerti iki bakal sing ya, takwil mimpine iki yo iki tapi ora langsung ahlan wa sahlan ora sapa kowe Abdul Qadir Jilani lapor rene pengen ngaos kono lunga diusir ya iku nek kula sampean diusir langsung minder wis aku diusir gak ngaji rene meneh wis nggih ta mboten diusir pemene sampean apa ngaji rene wis kono tak konokno langsung malah kebeneran gak ngaji gak mondok iku ngono ya ora nek Abdul Qadir mboten diusir kono nggih lunga esuk balik meneh laporane meneh pengen ngaos kono lho kok diusir ngoten bolak-balik ya diusir ngoten bolak-balik iki nyoba nggih di imtihan sangga Syekh Ahmad Ad-Dabbas kanggo Syekh Abdul Qadir tapi isih balik terus ya akhirnya yo ngaji dijarke ketika ngaji dijarke terus pernah lunga nggih bepergian iku wis pokoke dicoba ngono terus lah murid-muridé kan ngertine Syekh Abdul Qadir kan wis diusir ambekan gurune iku mau ya kanca-kancane iku lho kanca-kancane Syekh Abdul Qadir sing padha ngaji ning Syekh Ahmad Ad-Dabbas sing ngertine Syekh Abdul Qadir diusir ambekan gurune dadi kanca-kancane lha opo iki melok ae wis diusir kok ngelok ngaji ae lah suatu ketika Syekh Ahmad Ad-Dabbas iki lagi lunga nggih bepergian ambekan murid-muridé iku mau ya Syekh Abdul Qadir melok wis agar melok ngono iku saking temenanane tek pengen ngaji iku lho meskipun diusir-usir kaya ngono kuwi tapi isih tetep iku terus akhirnya ya dijarno ambek Syekh Ahmad Ad-Dabbas iku mau nggih melok bareng ning tengah dalan ning jembatan Syekh Ahmad Ad-Dabbas iki metu jadape yo Syekh Abdul Qadir ning pinggir kali iki ning jembatan ya ana kali ning ngisor nah kebetulan pada saat itu pas pagi-pagi atau subuh hari Jumat ya hari Jumat Syekh Abdul Qadir ning pinggir kali yo liyane ning pinggir kali akhirnya Syekh Ahmad Ad-Dabbas marani Syekh Abdul Qadir jegurno wah disuruh jegur ning kali akhirnya kaya ngono kuwi lho cobaane apa jenenge
tek ngetes gurune ning Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Bareng disegurno ya, bareng amen jegur iku aku niat adus sunnah Jumat. Langsung dikono. Aku niat adus sunnah Jumat. Biur. Wah, akhirnya wes ora ditolongi, ora kok dinteni ora. Ya, langsung balik iki. Syekh Ahmad At-Tabbas balik. Murid-muridnya yo padha ae langsung do balik wis. Terus bariku Syekh Abdul Qadir iki balik ganti salin, nggih. Terus mara meneh ning majelise Syekh Ahmad At-Tabbas. Bareng wis koyo ngono kuwi, nggih, delok Syekh Ahmad At-Tabbas iku delok betapa teteke wong iki, betapa kuatnya pendirian Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Dicoba ping pira-pira ae, dikei ujian ping pira-pira wae, isih tetep kuat. Bahkan dicemplungno ning kali iku nek koyo kula sampean iku aku niat ngaji kok dicemplungno ning kali, ya mateni piye ngono. Ya, tapi saya tetep Syekh Abdul Qadir saya tetep. Akhire balik. Lah kanca-kancane yo. Kanca-kancane ngertine kan Syekh Abdul Qadir digedhengi ambekan gurune. Akhire do mbuli. Lapor rene, kowe lapor rene. Awakmu iku belajar fikih ae kono lho. Murid santri-santri fikih, santri-santri ilmu dzahir kono ae kono aja rene. Kok oleh rene. Itu dibuli mbek kanca-kancane. Akhire Syekh Ahmad At-Tabbas ketika ngerti kanca-kancane iki melok mbuli, Syekh Ahmad At-Tabbas nyeneni kanca-kancane. Aja buli iki murid kesayanganku. Mulai saiki iki dadi murid terdekatku. Aku ndek pengenane koyo ngono iku nggih nguji wong iki. Nguji Abdul Qadir. Dan wonge lulus ujian itu. Mulai saiki dia jadi murid terdekatku. Jadi murid terdekatnya Syekh Ahmad At-Tabbas. Iku koyo ngono kuwi. Iki lho, iki diantara praktek faltazim adaban ma'al masyayikh. Meskipun Syekh Abdul Qadir Al Jilani di uji kaya ngono wae saya tetep ngedepanno adab ing gurune. Artine napa ora kok ya ngelek-ngelek gurune mboten kok langsung ngedoi gurune mboten. Isih tetep napa mau isih tetep pengen belajar kabeh gurune. Niku kaya ngono. Sampai akhirnya gurune iku mau wis delok iki wis lulus iki. Lulus ujian. Wis mulai saiki dadi murid terdekatku. Ya setelah itu langsung digrojok ngelmu Syekh Ahmad digrojok ngelmu sing bangsa ngelmu jero nggih ngelmu toreka ngelmu sing cedak ning Gusti Allah iku digrojokno Syekh Abdul Qadir. Iki wa in aratta futuhan faltazim adaban ma'al masyayikh wal ikhwani wal fuqara. Begitu pula adab mabek para kanca, adab para ulama iku ya penting. Sampean kok ora duwe adab mabek para ulama niku rawan tersesat. Nggih. Saya pernah dulu punya guru. Saya pernah dulu punya guru niku orang sangat luar biasa, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi guru-guru cangkeme iki nggih napa jenenge ora duwe adab mbek para ulama. Senengane ngelek-ngelek para ulama. Akhire dadi napa jenenge ya tersesat. Akhirnya dadi paham-paham sing mboten sesuai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku nyoto temenan. Kula nate diulang to pian. Ya. Tapi ngendikane guru-guru kula sanese ya karena berhubung sudah keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah saiki wis gak dadi gurumu iki. Dikonokno kula. Karena fulan niku mau ya sudah keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah so gak dadi gurumu. Lah iku tak delok guru-guru ora duwe adab mbek para ulama. Jadi ketika nyebut para ulama kadang welek-ngelek, kadang wis macam-macam lah. Nggih. Iki aja sampai. Jadi bagaimanapun ya kita iku ya kudu duwe adab mbek para ulama. Ketika maca kok misal ana salah kritik dengan adab. Ora apa-apa. Kritik dengan adab. Ya aja sampai ngritik ora duwe adab, bahaya iku. Ora duwe tata krama mbek para ulama bahaya. Iku rawan gawe apa? Rawan gawe Gusti Allah niki nyabut hidayah kok atine sampean. Kalau duwe kanca padha ae, duwe kanca ngoten. Ya. Ndok biyen ujane ya apik pinter. Tapi ya jarene gene miso-miso, gene ngelek-ngelek para ulama akhire dicabut hidayah kok atine iku mau. Akhire ya mulai saiki wis ngelek-ngelek habaib, ngelek-ngelek kiai. Wis tidak menggambarkan sebagai orang yang apa jenenge paham ilmu sing temenan.
nggih, orang yang punya akhlak gak menggambarkan seperti itu. Ya, maka nggih kudu duwe tata krama para ulama. Tidak hanya ulama yang masih hidup akan tapi ulama yang sudah meninggal ya padha kudu duwe tata krama, duwe adab. Paham mboten? Paham mboten? Nek ora duwe adab para ulama iku mau rawan dicabut hidayahe sangka atine sangka ati oleh Gusti Allah. Bahaya niku. Nggih, paham? Sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.